sugeng rawuh ing kawruh Jawa. Ayo sinau bareng budaya Jawi. Macange Mbak Limbu. Sugeng dalu. Nggih. Nah, nek jenengan ginakaken wilujeng dalu kula tak cukup sugeng dalu selamat malam. Injih, injih. Ugi Mangga. Pak Dalang Winarto nggih. Iya. Nggih, nyuwun sewu. Derek Gladi Wano nunut panggunge panjenengan, paklere panjenengan, kula nderek jenengan iki dalu punika luar biasa. Nggih. Alhamdulillah, Pak. Pripun? Nembe sepisan panggih jenengan wis luar biasa sing rawuh nggih kathah. Napa nggih? Nggih. Wah, niki nggih. Ngeten iki kula remen lho Pak Estu lho. Napa nggih? Khususnya kangge kiai kampung niki matur sembah nuwun. Ya kula nek mboten ditanggap kampung ya dina iki merongos renek popo kula. Ngaturke sembah nuwun. Nggih, kudu matur suwun. Nggih, nggih. Pripun Pak pawartosipun jenengan? Alhamdulillah seger waras Mas Komet. Terus niki dalu niki wonten acara Haul Ki Mageti yang kedua. Nggih, nyuwun saya niki kula klarifikasi niki. Napa? Niki sing lemu bagus niki dodok, Pak. Komet ane kata? Niki komet. Tanah tak wale. Oh, ngeten. Kula kinten tempun kleru terae. Nggih, sembah nuwun lho, Pak. Pripun? Wis dugi mriki niku alhamdulillah, Pak, kula. Pripun? Wah, kiai kampung jan luar biasa, Pak. Luare terpundi biasane terpundi. Sambutane niku kula nembe dugi tek niku ampun dicegat Pak polisi teng mriko. Wah, luar biasa tenan lho. Disubyo-subyo, disubyo-subyo Pak kula. Wah, mriko langsung dikawal mlebet mriki transit teng mriku, Pak. Enak sing kalau malinge kecekel wonten sing ngoten. Ning kula mboten masalah. Mboten masalah. Penting dina iki tanggapan lek kula niku. Luar biasa. Saged silaturahmi teng mriki panggih langsung kalih jamaah kiai kampung. Amin. Nggih ngoten nggih Pak nggih. Nggih no. Nggih nggih. Napa mele wau sing dados panitiane matur nuwun lho Mas. Wah, ya Allah. Pripun Mas Do? Wah, subyo-subyo saestu Pak. Pasugatane Banyu Mili. Napa? Nggih. Dahar metu sing istimewa setunggal Pak. Napa? Kopine Pak. Pahit ra lali ra dikek gula paling. Lah jare ben sehat. Nggih sehat, tapi sing kleru kula, Pak. Lah pripun? Lah kula pesen kan napa Mas sing ngomong pahit napa manis Mas? Kula ngomong pahit mawon kersane melek. Lah tenan, bubuk tok ketoke Pak ora enek gulane. Tapi wonten banyune to? Betul lem? Enten banyune. Enten sekedhik. Mulane katon ngethek tok mawon. Alhamdulillah. Pokoknya luar biasa istimewa niki teng pendopo nggih Pak nggih. Nggih, namine pendopo Suryagraha. Suryagraha. Surya wis mastani. Surya niku sinar. Sinar srengenge. Graha niku omah. Omah leres. Dadi omah sing bersinar kanggo masyarakat Magetan. Nggih. Namine Suryagraha. Suryagraha. Niki meh padha kalih pendopone nggene jenengan niku to niki. Nggih. Ning sokone mboten sak menten, Pak. Lah sak pinten? Iki kan sokone namung setunggal kali sekawan to. Nggih. Saka kula enten kalih dosa. Wih sikil apa kuwi? Sikil apa? Sikil pendopo to, Pak? Lah kok roh kula. Angger ndoyong iku tak cagaki. Ndoyong nengen tak cagaki. Jebul arep kabruk. Lah karep kula kan arep kabruk mboten masalah. Jenengan mau piyambak napa kalih betok kanca? Kula betok kanca ning alhamdulillah wau pun digondol kirik ketingale. Lho. Kowe iki kok omong to Mas kok meneng plorak kaya nyulah kodhok. Ngomong kok aku ndelok. Lho iso ndelok. Lho ngeten iki lho Pak. Ya wis ngeten iki Padalang wis sakinah mawaddah warahmah. Lho kok kira bojone kok sakinah mawaddah warahmah. Wis omong-omongan wis penak nyambung. Lho jenenge wong Jawa nyuwun sewu lho Pak nggih. Wong Jawa ki gak piyak semanak blater kali sinten mawon tangklet tapi ngoten nggih Pak nggih. Nggih to. Lah kados jenengan kalih kula ngeten kan nyambung silaturahmi to Pak. Kedah nyambung. Nyedulur ngono lho Mas. Ngono, golek dulur ki gak ora gampang Mas. Golek dulur piye to mungkin tanggapan kok. Ya tanggapan, tapi lek seniman ki aja mikir dek tanggapan nominal duit aja. Teng mriki niku asline nggih silaturahmi saged panggih kali sedaya warga, sedaya jamaah. Ngoten lho Mas. Lah kuwi lambene wong ditanggap ya wis ngono kuwi. Lek aku pertama ya tanggapan dulur nomor loro ngono lho. Lah iki pikiranmu sing kliru ya iki. Adate wong Jawa ora ngono kuwi Mas. Lah terus wong ki silaturahmi diutamakan. Soale apa? Lek akeh dulur insyaallah akeh rezeki Mas. Ah kuwi kliru to. Kok iso kliru? Akeh dulur akeh sambatan.
Nanti main sambatan. Oh, sakit dulur akeh sambatan piye to, Lah Mas? kabeh dulur mosok ape diopahi ya sungkan. Maksudnya ngene lho Mas, sampean ning dinggon wae lek dulurmu akeh, misale kok banmu kempot mesti enek sing nulungi lagi ngoten nggih Pak nggih. Teng pundi mawon enek kesusahan nek dulure akeh, enten sing nulungi. Nggih napa mboten? Aku rada ragu iki. Kenapa? Ya sosok ora ditulungi barang. Sok-sok malah disyukurno. Ayo. Sik to sampean ki bolos sapa to Pak sampean ki jane? Mosok kok ndek dulur kok gojakan ban kempot. Tegese ora ngono Mas. Jajal nek kowe ndek gawe, sing mbok sambati sapa nek gak dulurmu? Ora tau kemeruh. Lho, lah nek ndek gawe nikahan ngono kuwi, kowe Awake dhewe nganggo wong bayari. apa kuwi? EO. Walah kok sombong men dagelan lagi muncul kok nganggo EO. Lho. EO ki apa? EO singkatan. Kepanjangane. EO. Jadi ketoke ra pokro ketoke. Tumu panjang sepiro? Maksudnya ki sampean lek duwe kajat, duwe gawe nganten misale. Nah. Mesti sing mbok goleki dulurmu soalnya dikongkon ngrewangi. Nah, aku bayari EO. EO ki apa? Singkatan to. Kepanjangane. EO. Mesti artine EO ki lho apa? Kuwi lho sing berong ya catering ya sak bloke kuwi ngono. Lah yo artine apa? Freezer lho. Apa? Kuwi Jenengan jelas mboten, Pak? Mboten pati. Sik to, EO ki apa? Lah kowe roh, Bro? Ya yo roh to. Event organizer. Lah kuwi ngerti kok takon. Lho, aku ki ngetes kowe ngerti apa ora nek aku wis roh. Lah kowe arep jatuhne namane koncone. Kok Kok ora ngerti kok ditakoni. Kok malah aku sing mbok tuduh ki lho piye to Mas sampean iki? Ngomong ya dhewe arek kancane loro ya gantian. Mari kowe, aku lho ngono lho. Ya ndang tak. Heh, Ndang. kuwi lujeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu Mas Komet. Jenengan dalang, Pak. Duh, Mes. kowe ki ape piye? Kowe ki ape piye to Mas? Omong-omongan. Lho ngene kok ape ngajak omong-omongan lha sing mbok omongno ora cetha ngono kok so. Piye to? Ya paling gak tanglet pripun Pak pawartisipun jenengan dugi mriki jam pinten keluarga sehat napa pripun ayo ngono to Mas? Wis sehat to. Ono lho kok. Sehat ya, Pak? Alhamdulillah sehat. Iki aku kok rada deg-degan to Dek mau ke dodok nek kene aku rada plong ngono lha iki Komet cedak kok rada deg-degan ngapa? Berarti nggih. Kula menika salah setunggal dagelan pagebluk. Dadi Malah ngaku dagelan lu pagebluk. malah pake ngono nak cedak awakmu ayem. Lho tegese ngene lho Pak, anu Mas, sampean ki nek tanglet kalih Pak Dalang kurang penak, kurang batene, kurang nyedulur. Ngene lho tanglet. Nyuwun sewu Bapak Awinto nggih, anu Winarto nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah panjenengan iki luar biasa. Amin. Saged nyambung silaturahmi kagem jenengan, Amin. kagem Nggih. kula. Nggih. Alhamdulillah. Amin, Penak, alhamdulillah. penak jajal kowe. Alhamdulillah, Pak. Nggih. Menika teng mriki saged panggih kalih jenengan. Teng mriki. Kula nggih remen sangat. Oh. Niki sepindhah ndereke Iki panjenengan. ape piye to jane kok so ketok ngene iki jane. Kudu ngene. Aku nerone Maksudnya ora nggo gerakan tangan ngono ora sementengi kata-katane bahasamu kulo sing enak. Niki kula jeng tanglet, Pak. Pripun? Acarane nopo? Lah kok acarane nopo piye to? Aku ncen ora ngerti. Wong ditimbali paling gak ngerti to. Apa to acarane ngono lho, Mas? Lah kuwi wong umum. Lah kowe Aku cagak umum. cagak umum Lah kok ngerti sombong. acarane? Ya ngerti to. Lah kok gak omong? Lho kowe kok malah kok ngetes aku to? Omong. Adicarane menika haul Pak nggih. Haul Haul yang kedua Ki Mageti. Ki Mageti. Nggih. Menika sing bibit kawit sing buka dalan dadose kutha Magetan nggih menika Ki Mageti. Mageti. Luar Ngoten lho. biasa. Tepuk tangan kagem jamaah Kiai Kampung. Ngeten iki ben dinten ngono ya penak jane. Ngono apa diagendakan malam Minggu ngoten. Pripun? Ben malam Minggu ngoten nggih. Nggih, Niki dagelane ganti napa mboten? ora gonta-ganti masalah dagelan mboten napa-napa. Ning nak pas boten kula biasane udan dawer. Tenang ta. Kuwi ape ngepenakno kowe cak. Lah piye? Lah kok terus mbok agendakan sak dina enek wayangan. Lah nek umpama iya, kowe gelem ora? Ya gelem to. Lah ya padha ae. Kok iya. Ya paling gak nyuwun sewu lho Pak, pepatah Nggih. menyatakan wong kula nggih nembe sepisan anu teng mriki. Nggih. Kalian jenengan, Nggih, dari nggih. jenengan. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Nggih, mula menika nyuwun sewu, Nggih. kula izin jenengan kula tak tetep pangan rumiyin kagem sedaya ingkang rawuh teng Ah, mriki. nggih no. Nggih nyuwun sewu lho Pak nggih. Nggih. Ya. Sakderenge tepangan kula nyuwun pirsa, Mas. Pripun? Jenengan wau pun dahar napa dereng? Lho sampun lho Pak. Lho, saestu. Nggih. Napa sing didhahar?
Nggih, saentene to. Kok napa nggih diderek nggih sekul niku to, Pak? Sekul kalau Mriki niku wonten daharan kang unik nembe sepindah menika. Napa, Pak? Namine soto kebo kerupuk lempeng. Nah, kula pun ngicipi kupuk lempeng niku wau. Lempeng. Lempeng. Kok lempeng. Wong krupuke memes kok, Pak. Lempenge Tak cokot mboten kriuk belas kok. Ngek-ngek ngeten niku kok. Wis kena banyu. Kerupuk lempeng nggih. Kerupuk lempeng, Wah, nggih. estu niku soto kebone peyuh. Mugi-mugi. Nggih. Nggih. Daginge jas Wah, kok. jan. Ya niki apa soto kebone metu? Lho. Boten niku kotak. Ya kodak. Lah ya isine kebo. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan gembel kamardikane panjenengan menawi kula kurang sopan, kurang tata trasila, kula ngadeg teng panggung mriki nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Pak, nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mugi-mugi ingkang jawab salam kula donga-dongaaken mugi-mugi kathah rezekinipun Allahumma. Ingkang dereng jawab salam kula donga-dongaaken mugi-mugi kathah putrane Allahumma. Pokoke donga ki sing apik aja sampe elek. Iya amin iya. Nyuwun sewu nderek ditepangaken nami kula nggih menika Dodok. Nami asli kula nggih menika Alvino. Kula mijil saking Bojonegoro, mbok bilih panjenengan Ora percaya. piye? Udah ini kok ngenyek uangnya apa tuh? Ya padha aku ya bantu kono. Kok iso bantu kono piye? Alvino paling gak ya turunan Cina, raine koyo debo kok Alvino. Wong iki mbok ngaca. Kowe berarti padha karo nyalano wong tuaku kowe. Ya apa? Mamahku, papaku jenakno aku ya Alvino gak masalah. Kowe kok masalahnya apa sirik kowe karo aku? Mama papa. Mama papa dong aku. Mama papa. Kaya wis ora kurang sing dipangan Dodok. Lah nyapa? Mama papa iki pegawae. Paling kak ya di perusahaan. Loh, aku yo di perusahaan papaku. Apa es tebu Tebak-tebak piye? Perusahaan damen ning omah. Ngobong kowe iki. Ngobong piye kok ora masalah to. Lah kowe iki lho sapa kok modele ngece wong? Aku ngomong Alvino mau salahne. Ha jajal kowe tetep pangan dhewe kono sing apik. Alah wis ora usah. Lah ora usah. Wis kenal aku kok. Lho, wong kok kepeke peden kowe iki jenenge. Lho ora percaya. Tak tangklekne karo jamaah mriki. Takokno. Nyuwun sewu mas-mas ingkang teng mriku bapak-bapak sampun tepang kali Mas niki napa dereng? Sing kene gak pati apal, Cuk. Sing kene gak apal. Tapi tengah. Sing tengah apal awakmu kabeh. Wis apal kabeh. Ingkang rawuh teng ajeng menika sampun tepang kali Mas niki napa dereng Bapak Ibu? Urung. Kompak to. Kompak urung ngono kok. Lah iya. Lho kok lah. Kowe iki piye ta omonganmu kok sing genah to? Sing kene lho, to. Sing kene malah Wis ini fan. kowe fan apa kowe malah kecewa. Aku ngomong tepang gunung kalau ngono. Pertama ngono. Engko keduane Muka. masa muka ki piye ta omonganmu. Nyuwun sewu nyang teng mrika sampun tepang kali Mas niki apa dereng, Bu? Wis tak golek senar kendhat to, Le. Hanya apa kendat? Lah kabeh urung kenal kowe kok kepedien. Berarti dereng kenal. Dereng. Iya tak kenal. Tak omongi iki. Ya, Pak. Malam hari niki lain daripada yang lain. Piye? Beda lho, biasanya awake dhewe melok ngantenan sedekah bumi iki beda lho, Mas. Iya. Iki sing rawuh jamaah-jamaah para gus, para yayi. Iya ya paham. Ngomong saomong hati-hati, kleru ngomong cepot ndasmu, aku iki lho sing apik. Salam sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah kaya pen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki sih Mbah Yai tenan iki. Bocah potongane kaya katen bat suarane gede, Pak. Kok malah cengengesan iki lho. Lah aku ya kudu guyu. Sing mirsani iki lho wis ketok wibawa wis seneng karo awakmu kok iso malah kowe guyu cengengesan. Sing ketok wibawa aja guyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye kowe? Nyuwun sewu kula salam niki ndongake panjenengan jenengan jawab niku saling mendoakan.
Dijawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora mulek kae. Padha cengengesan to ya. Cengengesan wong kowe salah kok. Salah piye? Kowe ora ngono, Lek. Kowe iki nek iso aja modele kaya kemiso. Nek gak ngerti tanya. Kowe ngerti ya? Ya ngerti to. Iki mukadimah lho to. Mukadimah kok mbulet kaya damen. Lah Sing terus bener ki ngene lho, Mas. Aja kemisit sik to. As-sholatu was isik to kowe aja melu-melu dhisik. Kuwi ganggu konsentrasi aku jadi bingung. As-sholatu was iku met lambemu meneng sik ya ampun. aku gak omongi. Kamu dawuhmu itu ganggu konsentrasiku tahu. Ngene-ngene tok. Iya, tapi udah melihat mataku. Anu nek kresek kudu ngono aku. Umi-umi kok ganggu. Ngene lho, dirungokno tenanan. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Astagfirullahaladzim. Allah. So nyebut, alhamdulillah kancaku so tobat. Amma ba'du. Ya apa kok sos Lah urung-urung kok wis rampung. lah kok terus dijumuk gurine ama ba'du. Para bapak-bapak, Bapakmu akeh ning kene. ibu-ibu, Mbokmu melok kabeh ya. Kowe iki anak apa iki? anak urunan. Tapuk meneng. Urunan BP3 to piye kok? Para sesepuh dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku. Ya wis mesti. Mriki kalih mriku Kowe ape piye? meneng. Pun sambutan ora gelem. Mriki kalih mriku dalu punika dados tunggal nggih menika ndongaaken anggenipun jamaah Yai Kampung Gadah Kajat menika ingkang sepindhah nggih menika hall yang kedua Ki Mageti. Nggih ngoten ta nggih? Nggih. Mila menika panjenengan sami menika adalah orang-orang yang beruntung di mana orang-orang yang selalu mengingat dengan leluhur kita. Allahumma Amin. insyaallah ingkang rawuh sedaya menika pikantuk rejeki ingkang barokah. Allahumma Amin. isa kowe ngono. Lambene kok cintung bensin. Jamaah sehat nggih? Nyapa kok cengengesan dijawab nggih kok cengengesan. Wong gak ngerti ilmune wong sambutan. Sambutan Wong piye? sambutan itu harus ada ketawane untuk apa ya, komunikatif dengan para penonton. Lho, Aja kaya kowe, pemantes. iya monoton kenceng ngono ya masyarakat wedi. Oh ngono. Nggih, jajal. Nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh, sami sehat sedaya nggih. Lho, aja mok takokne nek. Lah piye? Wis positif mesti sehat wong delok wayang ngono. Ya. Nggih to, Pak? Ya Nah, bener. nek lara mesti ya ayo wegah mrene wong rasane awake ya. Wong wis karuan positif sehat tok sehat nggih ngono ki padha. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki tansah pinanggih bagya mulya. Mugi-mugi sing gadah sabin-sabine kathah terus panenane melimpah Allahumma. Amin. Sing boten gadah. Takok sing boten gadah aku ya ndongakno apel lho Mas. Lah iya dongamu piye mau? Mugi-mugi sing gadah sabine sing subur panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Niku sing gadah sawah. Sing boten gadah. Ndongakno ora kula ayo bebas to sing ra duwe bareng dongakne. Lah nyapa sing ra duwe kok didongakno barang iki? Lho piye to? Justru sing wis duwe ya aja didongakne. Angger diciri mesti tukul ngono lho to. Lah terus sing gak duwe sawah piye dongane? Ya tuku. Bocah iki piye nyuwun sewu Pak, kula urusan Pun. sekedap nggih. Nggih pun. Dadi nek dongane sing gadah sabin mugi-mugi panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Ingkang boten gadah sabin tumbas. Tumbas ki nek duwe duit. Ya, Nek ra duwe duit piye? utang. Wong urip rasa angel-angel, Mas. Santai wae, lempeng. Ikuti dengan kehidupan. Kehidupan Mas. Utang ki ya wajibe nyaur to Mas. Lah kowe terus nek ditagih terus jawabe piye? Wong utangin duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Ora duwe dhuwit kok bingung ape nyaur. Nyantel. Lah nek ditagih piye? Ya semoyo. Ilmumu ilmu welut ketoke kowe iki. Ya ora iki ilmu alam. Alam apa kowe jenenge wong utang sing ra duwe isin ya kowe. Ya ora iso. Lho kok gak iso piye wong utang ki wajibe nyaur kok kowe ditagih gak Nyaur ki nek enek sing dienggo. Lah kowe gak enek. Ora enek.
Lah terus nyaurmu kapan? Yo sak wayah-wayah nak duwe. Ngono lho. Kowe jenenge wong duwe utang ora duwe isin ya kowe. Sing ra duwe isin pegawe bange. Lah nyapa? Lah nagih aku bolak-balik ra tak kei kok cek nagih. Cek dolan omahku. Seminggu ping 3. Aku dipandang karo masyarakat tangga kiwa tengen ra isin to. Ya ora ngono, ya sing kleru ya kowe to, Mas. Apa? Wong kowe utang kok ditagih kok malah kowe semoyo terus ya kudune nyaur to, Mas. Lho, lah aku kan gak duwe duit. Kok ditagih? Gobloke lho. Iya to? Piye to, Pak? Ki nyuwun sewu, Pak, jenengan bangkane jenengan. Ora ngantasi kono dhewe utange akeh. Asemi. Mas, wong ki sing apik rasa duwe utang malah apik kuwi. Lho, utang sebagai penyemangat hidup ra apa-apa to. Penyemangat hidup ra apa-apa lho piye nek. Kuwi to urusanku dhewe kok. Kok iso? Modelmu kok model serekalan ra genah kabeh lho kowe iki. Rene, rada rene. Mah kok mbok ambung. Sing kudu ngambung garangan ya sapa? Aja ambung lho ya. Ora. Janji. Iya. Iki cabai. Ancan komat iki jengkele wong to, Pak. Lah nggih. Wong jenenge kanca seniman, kanca ndagel. Kula kalian iki kan kados dulur piyambak to, Pak. Nggih. Wong jenenge paling gak ya susah senang bersama. Bersama. Mboten iki nek pun kadung duwe dhuwit ngoten kancane apa ora duwe dhuwit ngoten diutangi angel ra kaprah to, Pak. Lah wajibe kan nyuwun sewu, Pak. Wong jenenge kanca sahib. Paling gak nek aku ganti dhuwit, dhek yo nyilihi to, Pak nggih. Kudune ra ngoten. Nggih, kuwi jenenge kanca sing setia sing apik ngono lho, Mas. Lah kuwi jenenge kanca ra roh kanca. Lah nyapa? Lah kowe kan kudune ya wis apal aku. Piye? Lek aku ki gak tau nyekel duit, sing nyekel duit ora aku to. Lah sing nyekel Oh sapa? ya aku mulai tanggapan wis gak nyekel popo. Langsung tak serahno bojoku. Oh, berarti sing nyekel dhuwit bojomu. Bojoku. Aku tak nyelek bojomu wae. Ayo monggo. Oke. 3 wulan gak masalah, 3 wulan. Sing disire duwite apa bojone kuwi Lah lho, genane. bosomu gak penak. Iki lho. Aku kan ra duwe dhuwit Kowe nek ngomong piye? Aku kan ra duwe dhuwit, aku nyelek awakmu. Iya ning aku gak nyekel duit. Lah sing nyekel dhuwit sapa? Bojoku. Aku tak nyelek bojomu. 3 wulan ae engko tak anakane pisan. Lho, aja sik lho, sik. Aja sik piye to, Mas? Wah, engko anak-anak. Nulung kanca, Mas, nulung kanca lho, Mas. Iya. Pahala lho kuwi. Iya ya bosomu. Medeni wong. Piye to gak ngomong kowe lho? Lho, aku ki ra duwe dhuwit pengen nyelek awakmu. Iya tak sili ning sing nyekel ora aku. Lah sing nyekel sapa? Bojoku. Aku tak nyelek bojomu. Lah iki lho. 3 wulan engko tak anakane sisan. Waduh, lha kan Ora apa-apa tapi ora tambahan kowe. ku anake kaya galon. Galon gundulmu wis teko galon piye to? Alah, jal bosok aku sing nyilih. Oh monggo to. Aku tak nyilih duitmu. Oh, tak silihi, Met. Iya. Tapi sing nyekel duit gak aku. Sapa? Mbah wedokku. Wis kono, Ndang. Ndang silihi no. Ndang kono to? Aku tang duitmu. Aku gak nggawa duit. Sing nggawa? Sing nggawa mbah wedokku. Gak bojomu. Gak, bojoku ora tau nggo duit to. Bojoku duite dikek bang, mbah wedokku. Iya. Silen pen ra apa-apa. Gak nyilih, gak rong dino. Wis ora mbahku pen gak masalah saumur hidup. Gak rong dino tok tak nggo balungan bakso. Lah iki Lah kene nesu. dicekel bojoku ora cekel mbae. Nesu ki jenenge kowe nesu. Ora nesu piye kok. Kowe iki boyo ngelingi iki panggon ning ndi, papane ndi to, Mas? Lho, kowe kok Acarane apa? Kok malah kowe nesu? Wayangan lho. Lho, maksudnya ngene lho, wong ki aja gampang nesu nyuwun sewu lho, Pak nggih. Nggih no. Wong ki lek nesu nyuwun sewu, wong nek gampang nesu kuwi darah mundak. Iya. Iki jere dokter. Darah naik nanti kamu lama-lama kalau naik terus nanti kena penyakit yang namanya penyakit stroke. Bahaya, Met. Stroke. Aku gak kesusu. Nek darahmu naik kok kena penyakit jenenge stroke. Stroke. Aku gak kesusu, Met. Nek pengen stroke kok. Lho, penyakitnya kuwi lho stroke. Stroke. Lho, cepetno. Piye? Stroke. Nek stroke aku gak kesusu. Aku juga kesusu. Oh, sing bener stroke kok stroke. Ya ora masalah, ya paling gak ndongakno napa teng mriki. Nggih. Nggih. Panglipur ngoten Pak nggih. Nggih no. Monggo. Nyanyi niki pesindene. Niki nyantepangne sindene. Niki. Nggih no. Alah sak setunggal kali 3 sekawan gangsal. Sing hati-hati. Lah napa? Nu daerah kidulan iki hati-hati lho, Kak. Hati-hatine piye? Magetan, Mediun. Lah nyapa lho? Kowe aja dendeni wong to kowe iki. Apa ya, Mek? Stop pabrik. Apa ya, Mek? Cuma medeni wong lho kowe iki. Lah ya sing hati-hati. Lah nyapa hati-hati? Aku keliru lanang. Kita kulino baturan banci kowe kita. Ora. Lah piye kowe iso? Nyuwun sewu ingkang nomor pisan iki. Sepindahan iki mike anu, Mbak. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Wih, ngaku. Ini berarti kode. Kode. Apa kabarnya, Mbak? Alhamdulillah baik, Cak. Weh.
Wah, ki apik. Dugi mriki wae jam pinten, Mbak? Jam 7. Wah, lagi kok kan kok besok yo ngerti. Pancene kode. Kode piye? Geser. Nggih, geser nyuwun sewu. Wilujeng dalu, Mbak. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Bareng asma Mbak sinten? Bareng asma Kresa. Wah, jenenge Kresak. Ora nganggo ka yo. Kupinge. Ora nganggo ke. Kresa. Kresa pi dalam saking pundi, Mbak Kresa? Saking Blitar. Oh, saking Blitar. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 6. Oh, jam 6. Jam 6. Geser, geser. Lah iki. Nyawa. Aja ditakoki sing ngono, Mas. Piye? Takoki nganggo musik, kendangi kowe, Jajal. Oke. Dun tak dun. Ndut. Ketek ndut. Ketek ndut. Ketek ndut. Dung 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 dung. Mas. Kendang ora enek sing muni ketek genduten ora enek. Lho, sing oleh borongan kendang sapa to, Mas? Kowe. Lah iya manut aku. Lho tapi munine ora enek ketek genduten. Dutak tuh, ndang dutak tuh. Lah aku iso mbok diborong sisan. Aku menehi contoh. Lah berarti kowe tersinggung. Ya tersinggung to, padha karo ngece aku wong aku pengen nyanyi. Lagi sadar aku. Sadar piye? Bae ketek. Wong kene ora ngelokne dekne. Ora ngelakne tapi Pancen nyemoni. kendang ke suarane tek tek du dendut. Ketek dendut. Ketek dendut. Ngono. Kuwi ora munine kendang. Apa? Munine cangkemmu kuwi. Tuwapo tenan kok iso. Piye Aku malah nesu dhewe. Ya wis ta. Dutak tuh, ndang tuh, tak tuh. Ngene ta? Ya. Iya. Ya, Jiro Lugo. Asik. Asik. Terus, Mas. Asik. Penak Pak kendang, Pak. Penak. Pak. Yuk. Batine sing kono. Kenapa? Kayak gulune ndi jae. Wong uripku ya komplit kok gulune endi piye? Apa bar surah langsung bablas awak. Ora enek gulune. Saking ngece wong lho. Aku ki ya menungso komplit kok ora mbok. Komplit iki kaya aku. Piye? Kepala, Heh. gulu, Heh. awak, sikil. Lho aku ya padha komplit. Apa ki bar kepala sebablas awak. Gulune lho ndi? Iki gulu, Mas. Gak ketara itu. Mantep gigetane bayi ngono to piye Nek kok. diceluk di gulu penak ta. Piye? Met kok met. Dalem. Duh, aku ya padha. Eja. Celuken to? Dak dak. Dalem. Lho, sak awake. Kuwi kuncinan wis tak paket iki. Iki ra perkara ganti gulu gak, Mas. Apa ta? Kakean lemak. Gaji. Apa? Yo, musik. Apa kuwi? Yang ini. Ta. Piye? Lu nganggo kendang kono ya. Kendang kono, Mas. Kendang asli. Kendang Nggih, asli. kendangnya nggih Mas nggih. Nggih. Tak tuh, ndak terserah kanto jenengan pokoke. Yang penting penak. Nggih, mboten derek kulaan. Lagi. Mas nggih anteng kaya Wes ngono. penak. Yang ini. Go. Ah. Wah, 3 tahun ra krungu kendang, Mas. Apa? Kowe malah bribeni cah bayi turu e. Alae bayi ndelok wayang. Lah bayi budaya kok ora oleh kok. Lah kowe takok rentang tas tes. Ya sabar kok ora sae-ae. Kono muni langsung. Ayo Mas, kendang Mas. Tarik Mas, yo. Teman. Yang ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Sulisi Malaya. Opo ki? Kok mboten cocok to, Pak? Nek jenengan dangune ya ora tenanan, lho sing Nyun- tenanan ya sing jenengan- dipaske larase to Mas, aku ya ben gak Anu, bingung. tempone kurangi, Mas. Kurangi Mas, kurangi. Menawa lho. 1 2 3 Wah. 4. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Sulisi Malaya, Cak. Boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumah saya Kecamatan Poncol-Cak. Boleh tahu cek bojo apa ijek dhewe, Dek? Saya ini sendirian, Cak. Wis Mas mari ngrangsung kabeh Mas.
Kowe sing takok aku sing kemeringet. Apane sing kemeringet? Lho, penak wong seni takoke nganggo lagu. Ya. Heeh. Musik. Yo, berikutnya geser. Yang ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Diana. Orang budaya. Modele Orang nganggo seni. modele sing iki, Wong kenalan nganggo lagu ki ya kudu nganggo rasa. tapi sing iki aneh, Mas. Modele Modele kaya wong rambutui ngono sae. Kaya ora dibutuhan popo ngono sae. Lah iya. Ya maksudnya dilarasno Mbak kalian adane ngoten lho dadi. Jenenge larasnya nggih sak monten lho, Mas. Tak dhuwur nek. Sak Oke, sae. dhuwur Mas. Yo. Kowe kuwi lho kok duno Mas. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Bareng dicak dhuwur kono gak teko. Nama saya Dek gak dhuwur. Nih, tak urusane. Ya surusi kowe. Meneng kok. Cek loro urusi kowe. Iya. Bocah-bocah iki ndredeg kabeh iki, Mas. Mboten apa-apa. Kersane. Awale ngoten Pak, mangke nek suwe-suwe pun mapan dhewe, kaestu niku. Kok ndredeg jane pedhot dagelan apa malaikat. Piye? Sana Yang ini Iki. Ae lho kok aku iki kono. Lah iya. Kono lho. Nggih, nyen kendang. Yang ini siapa namanya sakmono? Nggih. Sakmono. Lah kok piye to kowe? Yang ini Mari Pak ganggu lah kowe. Pak iki ora ganggu nyontoni bapak iki. Iya ya aku nak kebanyakan contoh bingung. Aku ora ganggu wis. Ya. Yang ini Alah. kendang endi? Ya. Yang ini siapa namanya, Dek? nama saya Dian, Mas. Dian sapa? Dian ini dari mana, Dek? Saya dari Sambirobyong. Sambirobyong. Ngerti. Enggak. Geser sebelahnya. Yang ini siapa namanya? Saya Fitria. Sudah punya suami apa belum? Hukum ya ampun. Urung. Alhamdulillah. Lho kok Kono alhamdulillah. kono ora nyauri kok terus urung. Iki jane urusane kondi to. Menawa Itu terus nih. sudah punya suami apa belum, Dek? Alhamdulillah. Mau punya. Oh, mau punya. Mundul. Mau punya kan mundul. Nggih, makasih. Nggih. Perkenalan iki nek nganggo lagu wong awake dhewe wong seni. Iya. Ya penak. Ngono lho. Ya, sik to ijek siji kae lho. Kowe mbok yo sing hadir. Ijek siji kalau sing pinggir. Iya ketut to. Lho kae yo ketut Waranggono kok iso malah ora mbok takoni piye to. Kira petetan. Petetan budulmu tak tapuk iki. Pengen nyepete. Menika pesindir senior lho aja nyepere. Senior. Anane enek sing nonom, perkara yo enek sing senior ngono lho Mas. Ora mesti lah nek sing senior ora gerak, ya apa enek sing. Ya mestine gerak wong jenenge wong urip. Lah iya. Ayo Tang. Jenengan gerak. Lho jenengan gerak piye ta? Nggih. Cedhake sing penak lho. Masa yo nganggo nada. Yo nada. Malah buke niku pinter bahasa Inggris. Lho Lho nada bahasa Inggris iso lho Mas Wi. Masa Ya jajalan ora percaya. Halah, kendang Mas. Ayo. wis mbok-mbokane iki rasa ditekoki wae ngono. Lah ya ta malah deleming tekan ndi. Lambangane aku ditekira petetan. Mboten guyon kok nggih. Nyuwun sewu paring asma sinten, Bu? Kula niki Nggih. nadane cilik ya. Nggih, samonten mawon. Kula niki Iya. Mbak Resniaton. Alah, konditon. Lho kok konditon piye to kowe? Endi? Pengen jangkar wong lagi jenenge. Daleme. Ya ngono, pi dalem Nggih, dalem saking pundi? Kriya kula Nggih. saking dusun Sondi. Endi wi? Kok ndi kuwi piye to segenah. Matur nuwun. Nah, Sampun. disiarke pesindene jumeneng. Gak, Mboten napa-napa Pak. Ayo, monggo. Setunggal nggih. Nggih, monggo. Saking mbake niki riyen. Nah. Siarke Mas, sing apik Mas. Oke, baik saudaraku.
Asik. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Berada di Surya Graha, pendopo yang sangat luar biasa. Terima kasih untuk jamaah Kiai Kampung. Malam ini Mas, ini guyumu kakean Mas, kedawan. Loh, MC dangdut karep. MC dangdut tapi guyu ya kena rasa dawa-dawa sithik wae. Nyulala apa? Nyulalapa, nyulalapa, lalapa. Nyopo? Nyulalapa. Nyulalapa ki apa to? Lah iya. Guyune aja dawa sithik wae, sementing iki kata-katane. Kakean ta iki? Kakean, kene kanturane kantur tengah ben ketok syuting. Ayo. Yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang satu ini sudah tidak asing buat anda semuanya. Sira kan Siti. Ya apa urung tau dicipok gendruwo kowe. Aku iki karek apa jare awak? Nek ngono ki guyumu kesithiken. Lah, Ngene lho Mas, teng guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedeng. lambene kecintung. Supiye ta? Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis pesinden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Yang satu ini sangat cantik luar biasa. Ada siapa dia? Yuk kita sambut. Mengindah. Bagi mbuh dikandani angel kaso. Angele. Nyarno yen nyarno, mulane to latihan dadi siar penyiar iki sing apik sing piye ngono lho. Latihan piye to kene sibuk tanggapan terus. Wah, saja. Tanggapan kondile. Upama, Kak. Upama piyangenanmu. Baik hadir supaya berbahagia. Weh, enak Pak niki. Gue neng gerahan ini gitu. Selamat malam semuanya. Ya. Wah. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, Eko kok ndi piye to iki? Dah. Lah, ngono lho Eko iki. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kak. ada buah belimbing, belimbing, belimbing. Untuk garing ya. Limbing terus. Lah piye? Liyane. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Eko dek ngarep piye to, Mas? Eko syariah Mas. Eko syariah jane bang to piye kok Eko syariah kok omonganmu. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek kadokmu. Kecantol. Suwek. Kayak ngono Ekomu. Lah iki tanggap jamaah Kiai Kampung. Yo menjaga kesopanan. Eko apa? Eko syariah. Hati-hati yang duduk di sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Ya apa ya Mas? Lah kata-katamu horor kabeh. Horor piye kata-kata ya genah kok. Yo ya sing sopan yo para jamaah nih. Mari kita sambut. Mbut. Wis didukani guse kowe. Boten niki lho gara-gara. Niki lho Gus, omongane jara Gus, potong 750 Gus. Aja dipotong gentek ya San. Iki karek nyaur utang kok. Ini anu Mas Komet, Nggih. panjenengane beliau Bapak PJ Bupati hadir di Oh, tengah-tengah iya, kita. matur nuwun. Pak Nizamu luar biasa. Iya. Selamat datang Bapak. Nggih, sugeng rawuh. Selamat Bapak. menikmati. Menikmati hidangan. Semoga paham dengan bahasa Jawa karena beliau bukan asli dari Jawa. Oh, bukan asli dari Oh Jawa. iya, makanya jenengan dagelan harus pandai membahas suasana dengan bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris, bahasa Arab, terus bahasa Biae. Pak, niki kula eling-eling. Napa? Dagelan Jawa kok kon basa Indonesia, mati dadak Pak dari tenan. Akeh ning Jakarta balik. Aku serung. Nggih kok. Yuk langsung kemawon wonten sinten menika Diajeng Ayu. Yo. Lia. Sapa? Kuliah piye? Pake karo sing karo. Sinten Pak niki? Mbak Lia, I love you. Wah. Yo rada teges Mbak Lia. Aku anggere kedawan kuri, Pak. Jare menado. Iya. Ketahuan li. Ya, monggo Diajeng Ayu Lia. Yuk. Tak Anu ngomong ning Enggak. gimana ya sepi kabeh. kreatif spote kok Mbak pinarian Mbak.
Saru ya. Ayo sepote. Enek. Spot. Artis kok ra disepoti saru. Lha kira kanca-kanca demen ae. Ayo kersane tasik dahar. Oh, tasik dahar. Lah kudune Siapa piye? nih? Kok tak sepoti aku? Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik Lia. Wah, luar biasa. Biasa di luar. Selamat malam Mbak Lia. Selamat malam Cak Dodo. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Makin cantik sampean ya Allah. Oh masa iya, Iya. Mas? Dulu kan aku pernah lihat kamu di YouTube. Oh iya? Iya. Seperti ini? Iya, sekarang Aduh. tambah cantik ya ampun. Makasih Komet Cak Dodo mati. juga. Maaf Mbak Lia. Makin gemoy. Ini Komet apa, mati. Ini kotor ini apa nih? Oh keringat. Komet keringat. mati. Ah pengen. Siapa sih pengen? Pengen gue. Lu ki cek waki kok. Lo waki apa terus gelem? Wis apa ngerti ya? Mbak Lia aslinya mana sih kalau boleh tahu? Saya asli Magetan, kecamatannya Kartoharjo Cak Dodo. Ya kan deket dengan keluarga saya. Iya kah? Aku Kartosini. Kok Kartosini. Kartosini yang ora ono, Mas? Kartonyono lho. Oh Kartonyono. Iya ngerenek wong wedok endi wis cedhak pokoke. Lah nyapa lho? Ngene pidalem saking pundi Sragen jare ya taun Sragen. Keluargane Sragen. Kuwi nek repot nek sinden kok Irak niku ya. Ini nyapa? Kok keluargane Irak. Nanti mampir ya, Iya Mas. nanti mampir. Ya nanti tak kasih wedang. Bedang apa? Ya kamu mau diwedani. Itu siapa toh, Cak? Kamu masa nggak kenal? Nggak kenal. Itu namanya siluman gunggu. Kok ada siluman di sini? Hei, Sunio. Kamu jangan nangkut-nangkut Dek Lia. Wah kamu. Aku bukan Junio. Doraemon. Patrick. SpongeBob. Malah kok dintu. Tuan Krup. Mbak Lia. Injih, Nggih, pripun, monggo Cak? Paringi setunggal tembang kagem paring panglipur sedaya kang rawuh teng mriki. Nggih, niki nggih nderek dedonga kagem Kabupaten Magetan tercinta. Nggih. Mugi-mugi sedaya masyarakat pinaringan sehat, Amin. panjang umur, Amin. rezekinipun lancar. Amin. Nggih, amin. Amin. Selamat malam ugi kagem Bapak Bapak PJ. PJ Bupati dan juga Gus Mbah Yai, Oh, para ulama. Nggih, ugi Gus Hari menika saking Ponorogo rawuh. Oh, nggih. Nggih. Sugeng rawuh Gus. Niki nyuwun didongani, Gus. Nggih. Niki diwaoske Yasin mboten napa-napa. Ben sehat selamat ora enek alangan popo ngono lho. Rupiah. Beliaunya Bobo PJ ndak bisa bahasa Jawa. Iya. Pak PJ ndak bisa bahasa Jawa ya, Pak? Ndak apa-apa. Yang penting kalau yang lainnya ketawa ikut ketawa ya, Bapak. Ya. Kasihan saya, Pak ya. Nyuwun sewa, Pak. Nyun sewu, nyun sewa iki piye to? Arepku bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kok terus campur-campur. Pak PJ mungkin membutuhkan hiburan ini bisa dibawa ke sana, Pak. Iya, buat jaga rumah, Pak ini. Emangnya herder. Kayak Menapa kok? Sini loh Ini Cak lho, Komet. lho. Kok kita kayak anak tiri to ning kono ki. aku rono. Iya. Iya. Iki pamane kowe anakku, aku bapake iki bojoku. Ya Loh, anake. sik Mas. Aku bojomu. Iya, Berarti toh. aku mbok sileke kono. Lho, ora iki Nggak anake mau. anake awake dhewe. Oh, anake. Iki comono anak sing gak diingini awake dhewe apa dicitesno cara ngono. Iya. Dah. Ora ya, anak kesayangan, anak kesayangan. Iki anu Mas sing rawuh ugi panjenenganipun Bapak Wakil Ketua DPRD sementara. Oh, Ya. iya. Ugi rawuh. Abah Suyatno. Jenengan pun tepang nggih.
Ampun, aku lu Lah ditanggap asli kok. Magetan lho, Cak. Wah, aku yo sering ning Magetan yo ora. Oh iya ta? Oke, kula teng Sarangan ate kecemplung. Ya selangkung insyaallah. Wis to pokoke Ki Mageti jenengan melu ndonga sing tenanan Inggih. muga-muga kesawapan berkah. Amin Amin, amin amin amin, amin. amin. Monggo, Kok Mbak. ngaturin apa? Riyen mbok menawi wonten pamundutan apa? Monggo hiburan mau Oh, dihibur. ngaten. Niki duet mawon, Pak. Monggo ajeng duit napa ajeng Duet kok duit pripun to jenengan duet. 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 Oh. Senes duit. Oh tak kira duit. Iya to. Cak, Nyoro. Cak dodok. Dalem. Mbosone sebelahku kok njawel-njawel to, Cak? Kamu tahu, dia itu tangannya jeradil tahu. Dia pernah diudes-udes tangannya. Bahasa Indonesiane Apa apa? to wi? Udes-udes sih piye to bahasa Indonesia. Kapan aku jawil wong aku kurang ngene tok. Loh, lah yo ngene iki yo jawil. Lah Iya, iya to. tapi tak biasane ngene. Kowe iki ngawur, Mbak Lia. Dalam, Cak. Minta tangannya satu. Utangane gur loro. Loh, maksud iki apa digandrungi Oh. seneng. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Kaya kungfu. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Apa piye kowe? Apa piye? Kok iya ketok Matur ae nuwun. lho. Oh ya roh. Rek mripate kelelawar dadi apal. Aja. Eh, Kok awas lho men. kok disai? Apa? Loh, Cak, Kok disai? eh, Lah, iki ning kene iki kiai tok lho. Wes. Sawapan. ora Pak trimo. iya. Nyawere ora trimo. Apa? Niku nyawere kanggo bareng-bareng Mas. Wis seru. Ora kanggo awakmu dhewe nyapa dek terus mbok cekli dhewe. Khusus komet. Ya. Endi urung ketok kok? Request lagu Lamunan Lestari dari Ibu Nyai Ponorogo. Matur nuwun. Kagem komet. Endi seto? Tulisane kagem komet endi? Iki lho Dla. Enek ora iki? Oh. Enek ora? Kagem komet dan juga Dodok dan juga Mbak Lia telu no kok. Oh. Telas. Apa kok telas nih kok? Satu sih Iki- entek. Niki Mbak Lia wonten request lamunan nggih. kali Lestari. Oh, nggih. Monggo ingkang pundi ingkang dipinakani Lestari rumiyin? mawon Bu Nyai. Oke, Bu Nyai. Ingkang pundi menika Bu Nyai lenggahipun Ah, menika. Nanti Medi Mbak ingkang Nika. menika ki ndi kok jempolmu ngene tok? Ibu. Menika. Kaya Bu ruwet. Nyai. Cih pangestunipun. Mosok dereng Lho, niku apal. Sami. Saya tak jenengan ngertos Bu Nyai ini. Lah, niku. Lah sampean ngerti Bu Nyai? Nika lho. Mau Sik ditanggap kok kok ora ora ngerti. cetha to, Cak. Punya menika. Bu Nyai sak Ponorogo. Nggih. Ingkang pundi piyayinipun? Wilujeng dalu, Bu. Bu Nyai. Nggih. Endi? Tuh, Jempolmu kula sing genah tek ngono lho. tek. Lho. Ngono. Tek kok sing blender ono ki Bapak jeneng. yo golek sinyal. Lah kok so. Monggo Mbak Lia langsung dipinangkani mawon nggih. Nggih, Nggih, pamungkasanipun. siap. Hati-hati nada, yuk. Aku gak dikancani Cak Kene. Kancane oke. Tidak ada sampean jejer karo Mbak Lia. Iya. Peh, cara mono iki dadi tenan wae. Oh, aja mbok paksa lho, ora bekno. Sing kudu ngerabekno mbek garangan ya sapa kok bayani. Iya, Lah iki lak kaya Pak Pohku. Mosok? Iki cek enom lho Mbak kok papuh piye to? Wis enom to? Isi Iya. enom usia piro, Met? Hah? Usia piro? Dua-dua. Dua-dua. Masa? Iya. Lah kok untune ana ventilasine iki? Anu mode. Apa? Kode apa? Iki mode. Mode. Kode apa? Ayo kadang-kadang ini iki ngono di atas jam 12. Nah, Tek. iki dadi untuk palsu. Heeh. Ya Lestari. monggo. Lestari. Nggih, spesial kagem Bunyai. Punya. Luar biasa. Biasa di luar. Nggih, Sampun nggih, ngatur Ibu Nyai. Nggih, matur nuwun Mbak Nggih, Lia. sembah nuwun, Cak. Monggo. Kok kloter pripun to? Kloter balik monggo. Nah. Lho, disurung lho, Cak. Lah ya sing ngalus karo wong wedok. Urung le sapa?
ngene ora kok sok. Loh, ora to, Cak? Kenyih ngono, surungan kok ngono. Ya karepmu dhewe. Lagu nek menciptakan karo rasa ya ngene iki lho. Penak ya Nyuwun Mas. sewu kadang-kadang kula prihatin. Prihatine piye? Saestu lho, Pak. Pripun? Karena lagu ini menurut saya lagu itu adalah sarana dakwah yang paling sip, Paling mudah paling diterima. mudah gampang diterima. Dakwah lewat lagu, syair lagu. Nggih, dadi kalau wong namanya kita juga harus sadar bahwa lagu itu cepat dihafal dengan terutama anak-anak. Iya Mbok bener. yen nyiptakno ya sing apik-apik kados Lestari mong kae ayem. Ayem nggih. Dangdut zaman dulu juga enak-enak. Enake ning ndi? Terutama Bang Haji Roma Irama. Heeh. Enek ta lagune? Lagune piye? Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan. Suaramu penak lho kok gak melok tunggu mprit kowe. Iya itu cara pengalaman. Kuwi lagune Roma melalui lagu Demi dakwah. keimanan boleh lapar, demi keimanan. Bang Haji Roma Irama. Jangan pernah ditukar dengan apapun, kehormatan ini jangan pernah dijual berapapun. Ngrungokno. Ayem ta? Ayem tenan, Mas. Bareng lagu sing semakin kesini ki reno-reno. Rene-renene piye? Ku hamil duluan sudah 3 bulan Iya, gara-gara aku mbok deselno nang Tamena. Alah ya apa kok wis teko Kuwi titik. kak ya berpengaruh to. Berarti tidak Karakter, Pak. mendidik. Iya, Tidak iya. mendidik berarti kurang Ngono lho. pas nek lagu itu. Kurang pas. Oke, berarti nek masalah lagu-lagu sampean iso nih, Mas. Loh, Ya paling gak nyuara sithik no Mas nyanyi. Wis tak suarane bendino lho. Nyuarane piye? Kok nyuarane bendino piye paling gak nyanyi to apa? Lah iki enek ya dites iki, Kak. Oke, dites. Saiki iki Mbak Lia. Salajengipun, nah niki. Wah, ini Niki diurut napa? kok iso Apa diurut? diurut wong niku nyambut gawe masa diurut ki ya. Iso diurut piye? Aja Kok- diurut. kok lagu minyak barang diurut piye? Boten. Maksudnya sak teruse kene lho, kok iso Nanti diurut nih. diurutne piye? Aja diurut. Lah bener Pak Dalang Aja. niki. Ngaten Pak Ate, Pak Turki, niki. Ngaten. Jenenge apa? Diurut. Duh, kok geger Ketok kuwi. Mate dipelurut. So Malah emosi nyapa lho kowe iki. diurut nih. Teruse. Terus sih. Lah ngono, monggo salajengipun wonten Diajeng Ayu ingkang saking India. Nggih. India. Oh iya. Lho nggih to Pak, setele kan kados India Pak nggih. Waranggono India niku. Kajol lah paling ndak. Kadol. Kadol ki tipimu kuwi kok dol kuwi kok omonganmu. Ayo, kanggo India. Iya. Ayo. Ayo, Mbak, berdiri, Mbak. Ada siapa dia? Mbak, sinten, Mbak? Resa. Gresa. Resa. Resa. Ya. Dari Duh. Hae. Hae. Ayo. Pas Pak niki, pas iki. Pas. Iki pomo napa lakon film India niku iki Sarukan iki Kajol. Nah. Lah, aku dadi apa, Met? Berarti penyakit. Kok iso penyakit iki ta? Musuhe Sarukan. Oh iya. Ha, Wis pokoke kayak ikan ngono wis to. ya. Berarti mekan pamane. Nah, kudu apa lagu India? Jajal lagu India saiki ya. Mbak, bisa lagu dia sedikit, Mbak? Coba ikuti suara saya. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ayo. Ho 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 ho. Kok gudi men, Mbak? Wedok pola kok iso gudi. Batin ku Jenenge suarane iki mlang malih. gegeti wong. Coba Mbak ikuti, Mbak. Santai aja. Satu dulu. Dekat lagi, dekat. Mas volumenya anu polno Mas kita iki. Ho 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 ho. Ayo. 1 2 3. Ho ho. Bisa dong. Coba Mas Dada. Ya, bisa toh. India dia.
Oh ho ho ho. Oh ho ho ho. Oh ho ho ho. Oh ho ho ho. Oh ho ho. Enteng to Mas. Piye baleni. Nadamu ya. Baleni. Sing dhuwur ya. Ya sing dhuwur. Ora serius. Gah. Ngono kok pamer. Piye ta? Ora sanerane aku mbok wis. Lah kuwi urung sing teko vibra-vibra. Vibrane piye? Vibra kok bergodok ngono cak. Ya bantah. Ayo. Kaya wong ketekek lho jane apa lho kok. Mbak, ini ada permintaan lagi. Heeh, apa? Apa enake? Lho apa enak-enake piye to? Ya apa mau kok iso pamudutane? Lah kan kalih wau. Heeh. Lamunan lestari. Berarti Lestari. sing dereng sakniki Lamunan. Ngoten. Pripun? Nggih. Lamunan nggih, Pak. Karek kono. Sampeyan nek nyeluk aja Pak. Aja Pak Nduk. Wis ora apa-apa dianggap bapak. Lah nek kowe bapakku sapa? Aku yo tombone bapak. Celeng-celeng. Gak enak Lah arek. iki kok celeng. Apa lho kok iso? Omong aja nek awakmu ki babi hutan. Aku babi utak lho. Malah nemen padha wae Mas kuwi kok iso. Bayan mlotok mentereng. Tereng piye kok Lah iso? nyuwune di celok napa? Napa? Dipanggil napa? Yo paling gak ya. Oh iya. Ya iki maksude uyah, uyah ngono. Asin. Panggilan AA lho. Ya. Loh, tapi estu Pak. Pak Pripun? Komet niku biarpun dagelan Jawa tapi membiasakan diri di rumah dengan keluarga itu bahasanya modern. Oh, ngoten. Iya, nggih Pak. Napa contone? Lah kados kula ngeten iki. Nggih. Kula mengikuti ajarane Kanjeng Nabi. Oh, Kula lek kalih bojo kula Umi. Nek nyeluk kula Abi. Abi. Nah, nggih. Kula dugino, "Umi, Abi pulang, Umi." Ngoten Wah, nggih. luar Kowe nek biasa. nyeluk bojomu piye, Met? Celukan romantis karo bojo. Mbrot. Heh? Bojomu kula celukan romantisnya apa? Gawe kopi mbrot. Bojo te mbok celuk mbrot iki. Lah nyatane romantis kok karek aku tuh sing di rumah tangga aku kok. Oh timbang kowe kok Abi Umi lung kulhu apa wae rapal. Abi Umi. Ngece wong kowe. Tabat ya ta abila habi wa tabat ya ta abila habi wa tabat baulet panggilan no Abi. Wong ki mbok menyesuaikan ngoco ngono lho. Anakmu lho ora tau sapa mushola. Oh iya. Anakku wis tak wari maling. Lho termasuk prospek. Nesu. Iya, lagune napa? Engko Mas Celeng, mriki Mas. Ora usah ganduli. Apa sing nganduli? Dene bebatek ngene. Aja rono-rono kena staples lho. Monggo Mbak Gresa. Iya, Kresa. Reza, Sepinten, Pak? sakmono. Rale piye ta Mbak Rale? Rale pripun Rale? Rale. Ade malah nglokor kaya buta. Tak wedeni, Pak. Sumribet angin ratri. Lah, kuwi lho. Ah, kebebatri ra ngabrak. Gak ngono. Kaget aku. La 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 ya. Luar biasa. Mas Komet, Nggih. Mas Dodo. Piye, Mas Cahyo? Ini ada artis Magetan yang lagi naik daun. Oh ngoten. Nggih, Pak. Ya. Sinten menika, Pak? Mas Arya Galih. Lho nggih ta. Rapo mriki? Wah, mriki monggo Mas- ditimbali to kesane ngregengke Mas pisan-pisan. Arya Kare sing Ah. TV niku Ha nggih no. ning YouTube. Balah. YouTube kok TV piye to? YouTube. Nggih. Aku ndelok ning TV. Kowe apal aja gale ora kok iso teng TV. Diaturi Mika, Mas. Ngoten nggih, Pak. Mas Arya Galih nggih monggo nyumbangi Oke, orang tansah monggo. lagu yo. Mas Arya Galih, monggo Mas. Ora ketang salahku monggo. Ayo, Arya. anakku Galih. Asli putra daerah Magetan. Ayo, monggo.
Niko Mas Arya Galih, ini artis Magetan yang lagi nih. Asli putra daerah Magetan nih, Pak. Asli putra daerah Magetan. Nggih, coba Mas. Ho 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 ho. Lah kowe ape nguyai? Kowe jenenge ape nguyai segoro kowe. Ora guyon. Iki penyanyi top wis terkenal kok mbok nggih ngoten lho. Lah nek Niki le Mas, niki le. sampean kok malah atret iki to kok Sasina. Oh jebul anu Met. Nggih. YouTube iki ngapusi. Ngapusi piye? Pripun? Ning YouTube kowe tok gagah gede dhuwur. Gede dhuwur. Iki krempeng. Ya. Eh, Bagai dagingnya saiki to, Mas. Iki lemak ora daging iki kok. sing cover lagu terakhir, Hah? Napa? wedak karo kulit gak gelem nempel tuh. Delewer. Aja kantel-kantel. Tapi luar biasa. Luar biasa. Arya Galih. Masih muda sudah multi talentan. Talenta. Talenta. Nggih. Niki kan dereng krama to. Dereng. Ah, iki Urung nikah. jodone sisane to. Ngono. Cocok karo Mas Arya Galih. Sinten? Sapa? Wah, apa yo ngatasi? Loh, memperbaiki keturunan. Lah ngono. Golek sing krempeng ra anak-anak tisu. Tisu. ngenten. Lah nggih. Tapi lek iki sampeyan gandeng mbak iki, Piye? mlaku lho ditempleki tangane tok. Lempok. Oh yo dadi. endhe kandhane. Nggih. Tapi luar biasa. Mas Arya Galih niki jamaah Kiai Kampung Nggih. mengadakan hall yang kedua ngucapke napa saderengipun nembang. Nggih, Ah, bakune apa ya Mas? Wis, Ndongake sing apik wae. Wah, nggih. Napa sing dados gegayuhane kelaksanan. Amin, Ngoten mawon. amin. Nggih, sedanten diparingi sehat, panjang umur. Amin, niku sing penting. Bakune niku. Nggih. Nggih. Mas Niki Radhi mriki saged Mas kersane Pak Komen. Bupati Oh, ngoten. juga Mas. melihat Pak Bupati juga Jangan ada di sini. Nanti Monggo kalau sini, di sini. syuting ada suara nggak ada rupa. Iya. Keling-kelingan cagak. Kali-kalingan saka ya. Nggih, Sini. soalnya cilik. Nah, bisa gak ke sini? Oke. Gini. Ya, Mas Kumet di band ning kono. Kula dek wingi jane sampun lho, Pak. Ben, Jejer. Kula dek wingi jane sampun iki kan nggih. saya Mas. ayo tanduk to le, ayo. Met. Nggih. Tes. Kalau masih jerit Pripun? kene lo Mat ngopi. Saya to Mas jek repot ah. Dianggep ning Ya, angkringan iya. ngono to piye kok. Kapyak. Jajal buktekno. Iya, Pak. Lek teng YouTube karo asline suarane padha apa ora? Undang KW iki. Alah, paling editan. Lah iya. Editan. Anu cek vokal. Anu, agune piye ta sing anu pinter. Pokoknya suaranya gudi, Mas. Aku gak seneng sing gede-gede yo. Ora kuwi. Aku seneng Apa kuwi? kawin kontrak. Kawin kontrak gamelan mboten saged. Oh, sing sakit napa? Monggo. Kontrakane pun kadol sakniki kok. Walah, larang ngomong aku. Ya, Mbok tuku. badhe jenengan tumbas. Pak bangun neh to. Kontrakane. Iya lah, kayaknya cilik. Sak. Apa to? Omahmu ndoyong apa bangun kontrakan iki kok. Monggo ngaturi napa? Napa duet? Mas Arya. Derek. Napa piyambakan? Manut. Digandengi. Dawet mawon. Hah? Dawet. Nggih. Duet. Duet kok dawet pripun to Mas sampean iki kok. Pak, kula nyuwun setunggal Pak sidene jenengan. Sing pundi? Sing kalian piyambak pripun? Sing agem anu kaca tinggal. Anu tasik sibuk. Sibuk apa ya, Met? Anu Daud. Mboten. Son Daud piye? Sing ndi pilihanmu mau lho? Mbak niki mboten napa-napa. Ah, Nggih, monggo Mbak. Mbak sinten, Mbak? Dami nggih. Dami gundulmu kok dami-dami piye to kok. Monggo Mbak jumeneng, Mbak. Monggo. Peh, Monggo Mbak Jum. Mbak Jum ya to. Sopo tak kok? Mas Arya belum nikah nggih. Derek. Derek. Oh, so. Dereng Mas. niku. Dereng nggih. Nggih. Dereng wayahe. Badhe digolekne Boten, badhe kula syukurne. soko. Boten mugi-mugi enggak diparingi pasangan. Nggih, amin. Tapi pun siap nggih lahir batin. Nggih, dereng patek jane. Oh, sampean pikirannya cek mondo-mondo gitu. Ya nggih, mondo-mondo untuk-untuk. Mboten gagah ya. Kowe nyapa kok lemes dadak, Lho. Mas? Kowe nyapa kok lemes dadak nyapa? Gak apa-apa dengkulku rasanya kok kopong. Sajak petuk klangenane. Gak pengen tak Senengane gandeng ngono to. kuwi. Ngoten niku. Gak pengen tak gandeng to. Lha mlaku, Mbak, mlaku, Mbak. Laku. Mlaku rene sih. Mbak, Iya, Mas. badhe mbuak batang teng pundi? Kali. Oh, teng kali nggih, monggo dibuak mawon. Kok kira batang kucing. Menika wonten kucing. Lho, ada Mas Arya kok kucing. Ngersake duet kali jenengan. Duet. HP iki. Dhuwur tenan.
Ya. Nggih mbok-mbokan apik. Napa lagune? Nggih, paringi Lintang Asmara. Lintang Asmara. Seneng aku. Dipersembahkan untuk seluruh warga masyarakat Kabupaten Magetan dan seluruh pemirsa yang live streaming Di YouTube. Topik video. nggih. Tapi Mas Arya sehat toh nggih? Enak mboten. Alhamdulillah, mboten patek. Lho. Kok mboten patek piye to? Rodok greges, Mas. Oh, nggih, mungkin tak sehat. Mugi-mugi amin. Kita Batine medun sehat. saka kene mesti sehat. Sehat. Ya. Ningali wayang sehat. Oke. Monggo Lintang Asmara. Tuwipis tenan ya. Nyuwun to, Mas. Sithik, Mas. Jane Ora daging. mangan ki sedina ping 5 tapi Kan mame nggih sego nggih. mboten krakal. Gotri. Mame akeh ning ora dadi daging. Nggih. Cacingen. Cacingen. Jane. Dek mben iku pun malah cacinge tak emplok barang malah. Lah lah kuwi kudune sisakno aku. Monggo atur Lintang Asmara. Nah, Dados. Luar biasa. Sembah nuwun. Gak nyongkol. Jan. Pripun? Sami kali teng YouTube. Enggak. Nggih. Niko editan kok. Boten Niko. apik tenan suara sampean. Sampean latihane piye to ngono kuwi? Latihane emplok gotri, Mas. Emplok gotri. Waduh kaya ape debus sampean. Semplok botri iki nyapa lho kok iso. Nggih nyambi debus. Estu. Kula salut kali sampean tenan lho. Penak tenan suara. Tipis Tenane. mulai ngoten. Boten. Nggih. Tinggalin boten dayani teng kadung nyuwara penak sampean. sampean ki tiang apa laker kok jeneng aku. Aku gotri. Ora ngono, Mas. Nggih. Iki apik tenan suarane. Apik, apik. Saestu. Nggih. Jajal nek karo suaramu apik ndi, Mas? Jajal. Ah. Tak padakne padha. Wis to rene sik to. Ya ora kelase. Lho, sapa ngerti sampean iso duet kali Mas Galih? Aku apa ya gelem. Lho, Gua anggap cah nganggur. berarti wis ibu. Lho, repot aku. Perang-perang dina ki jeneng garap film full movie ya. Full movie. Apa judulnya apa? Anak dalam kubur. Iya. Jajal, Mas, jajal suara karo iki. Jajal. Padahal Suara apa? iki lho sampean sing latih Mas Galih ngono lho. Sampean sing dilatih Mas Galih. Oh. Ampun kula latihane mriki ya. Mosok nggih. Nggih. Tapi hampir sama vokalis sampean karo Mas Komet. Iya to. Jajal, Met, nyuwara mbek diterokno Mas Galih. Padha apa? Ora ono gede kene, Mas. Iya. Wong ayumu sak pira ta, Mas? Wong ayu. Oh, lho, cilik to. Kok malah cuwilik mau gede lho, Mas. Sing kados wau lho, kersane diterokne Komet. Kula kula niru mriku malah. Lha lho, iki maksa ae. Sing nyanyi lagune Pak Mantos niku lho, Pak. Pak Mantos. Nggih. Sing pripun to? Sing niku lho. Sing Sing teng TikTok niku. lho. TikTok. Nggih. Eling berapa? Ali. Aku ya apa ya? Lho. Sing nyanyi jenengane Endi yo? lagune sing piye? Ndek. Ketonku sataun. Oh niku. Kula terokne dugu sakniki niku. Opo gak aku sing apa kae kok. Nganggo kothok benike dedel yo dek yo kae apal. Wong wedok kakean rewel kok mesti bawel kae. Apik lho, padha semarang mbek karo Mas Galih. Nek aku iso ndi-ndi madake apik kaya blungkon. Melu Roma yo tau kaya Roma. Roma. Sing lagune Sing ragune apa wae nek Roma wis pokoke cek mesti iso. Gajal apa? Jajal Mas, sampean Oh. apa? Roma pengen apa? apa? Judi. Judi? Nggih. Aduh, bohong. Ya tak? Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Gelandangan, gelandangan. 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 Oh, kita? Iya. Kesiksa rasa. Ayo. Roma enak ya. Ora. Kesiksa Niki Niki bonangi. niki gigi sungguh terpaksa. Iso kepenak Roma-Roma. Nih bonangi. Ini penangi Maggie Z, Mas. Jatuh bangun ta. Kok ya. Ini ki kalih angsal napa mboten? Monggo. Nggih. Niki Mbak sinten, Mbak? Dian kali Mbak. Mbak Cinta nggih. Ugi niki informasi mawon agem sedaya jamaah niki mangke Mas Galih teng mriki mawon ngantos sak jegleke listrik. Terus benake listrik. Artis lho iki. Jogo desa. Gak Mas Guyon. Mboten nggih. ganteng. Niki Kula lho tunggu son. Hah? Tunggu son.
Tentang sampean dol gak ya? Mas kalih matur nuwun. Nggih, kula matur Ampun nuwun. ditenggani. Siap. Insyaallah mangke kula tak mampir ning nek anu schedule padet dadi ya wis tak kabari nanti. Alah. Kowe kok padet, sing padet iki kono. Awake dhewe kudu sak nduri. Kowe lho mulai tanggapan apa? Mancing, tangi, turu mancing neh. Iya. Kuwi kegiatanmu. Lah kan sibuk. Matur sembah nuwun. Nggih sami-sami. Monggo. Nggih. Nggih matur. Matur suwun. Nggih. Wis luar biasa sukses Nggih. Mbak Magetan. Matur nuwun pun ditenggani. Nggih. Artisi Magetan talenta muda yang luar biasa. Niki wonten kalih sesarengan Mbak Nggih. Dian kalih Mbak Mbak Jum. Monggo Mbak. Monggo, Mbak. Kalih-kalihpun. Ayo. Monggo, ya. Mbak. Ya. Kalih bareng-bareng ayo. Monggo jumeneng. Ayo Mbak Dian. Mbak Dian. Cocok, Mbak. Mosok cek nama Ya. Samurat ya. Ngadeg kaya Kesuwen lek lungguh ngoten niku, Mas. Ngono. Ngono wis ngadeg yo sehat. Monggo wonten pamundutan apa mulih wau, Mas? Ampun. Sampun nggih. Nggih. Saking Bunyawi sampun dipinangkani. Sampun kali-kalipun. Ah, nggih. Nggih niki merdeka mawon. Merdeka, Monggo. nggih. Ah. Sareng kali. Ayo. Bas. Duet berdua. Duet Sing jogati Mas Komet karo Mas Dodo. Oh Nggih. nggih, siap. Ya. Monggo. Ya. Tembangin apa? Saya dalu mestine ya saya peteng. Saya sigrak. Ya. Saya dalu saya peteng yo bener lah Lah, iya. awan yo padang. Niki duet napa mboten? Menawa kula kalian jenengan niki kalih Om Komet. Mboten. Oh mboten. Jenengan mawon. Nggih. Kula mawon. Mboten. Kula- Mbot. Oh alah iya. Apa? Jambu alas ta. Kowe men usul dhewe kok so. Iki kok suwo mutuk selenden apa to, Mbak? Lah padune ape ndemok ae kok so. Koyoke Ancen semua. moduse ngono kuwi, Mbak. Sampeyan kudu hati-hati. Mboten anu koyoke. Nggih, monggo ayo. Monggo, ayo. Apa lagune? Wewayangan mawon nggih Om. Wewayangan. Ampun Pak. Ya Wewayangan Pak ya dalam. wis. Wewayangan yo ora apa. Nggih. Ya laguku. Nggih to Om. Maksudnya senenganku. Oh ngoten. Kula kinten nek jenengan Mboten. mboten. Monggo, wewayangan. Yo, ya Kamar. Mas Komet, Nggih. Mas Dodo. Inje macange. Jan kok napa niku luar biasa dalu niki saged menghibur warga masyarakat Alhamdulillah. Ya, Magetan nggih. Nah, dalam rangka haul kedua Ki Mageti. Ya. Nggih, menika gandeng wedalipun sampai nyesek monggo. Nggih. Siap. Ingkang baku derek donga Nggih. kula nuwun dumateng utaminipun kagem Gus Gus Heri matur nuwun sedaya jamaah Kiai Kampung matur nuwun. Nggih sampun katimbalan saged paring panglipur dumateng sedaya masyarakat. Nggih. Mugi-mugi saged pinanggih malih Pak Win. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Injih. Sami-sami. Nyuwun ngapunten, mugi-mugi sedaya sami seger waras. Amin, amin, Dan amin, waris amin. terus nggih. Amin. Jenengan nggih nggih.